Alhamdulillahirabbil alamin wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman. Amin amin ya rabbal alamin. Nalika Allah angersakaken, ketika Gusti Allah ngersakaken ing siril maknun amawujudaken kapindah maring panggonanane Siti Aminah Zuhrah bangsane. Terus ketika Gusti Allah pengen ngersakaken ngujudaken Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mana beliau adalah as-sirrul maknun, rahasia yang tersimpan. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pengen ngujudaken akhirnya napa? Akhirnya Nur Muhammad niku wau kepindah maring wetenge Sayyidah atau madarane Sayyidah Aminah. Yang mana Sayyidah Aminah niki ibuke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Niku Zuhrah bangsane. Terus Sayyidah Aminah niku napa tesih Bani Zuhrah bin Kilab mengko. Niku napa jenenge Sayyidah Aminah binti Wahab bin Abdi Manaf bin Zuhrah bin Kilab. Niku ngoten. Lah Bani Zuhrah niki termasuk Quraisy, Bani Quraisy juga nggih. Ya termasuk keluarga sing unggul nggih. Dari segi nasab niki Bani Zuhrah termasuk. Ya termasuk niki Sayyidah Aminah. Ya bahkan Sayyidah Aminah niki ndok mbiyen niku diceritakan bila Sayyidah Aminah niku nggih wong sak ayu-ayune wong Quraisy niku nggih Sayyidah Aminah. Niku diriwayataken kados ngoten. Nah, rumiyin niki wonten cerita nggih. Rumiyin kita pernah dengar namanya Waraqah bin Naufal. Waraqah bin Naufal niki seorang pendeta sing ngertos napa sing ning kitab-kitab ndok mbiyen yang tahu sifat-sifatnya Nabi akhir zaman niku Waraqah bin Naufal. Yang mana dulu ketika Kanjeng Nabi Muhammad SAW pertama kali didatangi Jibril niku kan gemeteran niku. Akhirnya curhat ning Sayyidah Khadijah. Terus badhe niku digawa ayo ning kene dulurku. Sayyidah Khadijah niki termasuk dulure Waraqah bin Naufal. Ya, saya sepupu mbah napa ngoten. Terus baru ayo dijak ora. Terus akhirnya dijak, oh iku Jibril iku ngerti. Engko nak seandainya kok aku menangi kamu dadi nabi aku bakal iman. Niku Waraqah bin Naufal kados ngoten. Artinya beliau niku Waraqah bin Naufal niki ngertos napa sing asli yang ada di kitab-kitab sadurunge mbok Injil mbok Taurat niku dan ngertos sifat asline nabi akhir zaman. Niku Waraqah bin Naufal. Lah niku diceritakake bilih Waraqah bin Naufal ini gadah adik wedok. Nggih, gadah adik wedok. Lah niku gadah adik wedok niki suatu ketika Sayyid Abdullah nggih. Sayyid Abdullah niki lagian kalih bapake yaiku Abdullah bin Abdul Muthalib nggih. Ya, kalih bapake Abdullah. Lah niku ditembak ambekan sinten adike Waraqah bin Naufal. Kamu tak weki unta wakeh tapi nikah ambek aku ya. Sing nembak ni sing wedok. Ya. Tapi nikah ambek aku. Soalnya napa kok sampai ngoten? Soalnya napa? Ngertos untuk cerita sangka Waraqah bin Naufal. Iki kira-kira nabi akhir zaman iki yo saiki nure cahayane ku ana ning Sayyid Abdullah niki. Nah, sampai kaya ngoten niku. Ya. Terus bariku Sayyid Abdullah wah ngapunten wong iki apa jenenge aku iki wis gak iso lapo-lapo di hadapan bapakku. Samangane aku yo ndereke bapakku tok. Terus akhirnya ambek bapake yaiku Sayyid Abdul Muthalib niku bawa dijodohno ambekan engko sing jenenge Sayyidah Aminah niku. Nggih dijodohke kali sinten sing jenenge Sayyidah Aminah. Ya. Jadi pada saat itu Sayyidah Aminah niku mboten kan Aminah bin Wahab nggih, Aminah bin Wahab. Nah, Sayyidah Aminah niku mboten kalih bapake tapi kalih pamane. Nah sing rumat niku pamane.
yaiku Uhaib. Pada saat itu Uhaib niki dadi pemimpinnya Bani Zuhrah. Pemimpinnya Bani Zuhrah. Terus badhe niku Sayyid Abdul Muthalib, nggih. Sayyid Abdul Muthalib niku membawa Sayyid Abdullah ning Uhaib niki, nggih. Ning pamane Sayyidah Aminah. Terus badhe niku akhire di niku napa jenenge wis iki nikah mbek iki ae ambek Aminah. Akhire dinikahno kali Sayyidah Aminah. Wis bareng wis nikah, nggih ya. Bareng nikah terus badhe niku kumpul ambek Sayyidah Aminah. Lah cahayane iku mau wis pindah ning Sayyidah Aminah. Nggih, cahayane pindah ning Sayyidah Aminah. Badhe niku gang beberapa hari, beberapa waktu Sayyid Abdullah niki mara meneh ning mau sinten dulure adike Warqah bin Naufal niku. Mara meneh. Ya, maksudnya zaman semono nggih, zaman semono ora kaya zaman saiki. Zaman semono nikah luwih saka siji ngoten terus normal-normal wae, biasa-biasa wae ya. Nah, aku mara meneh. Terus badan niku adike Warqah bin Naufal, wis aku gak pengen lah. Wis cahayane wis pindah ning wong liya kok. Cahayane wis pindah ning wong liya. Wis ora ana cahayane ning kono iku. Terus akhire mboten sios nikah. Nah, niku ceritane ngoten. Nah, aku bareng wis pindah ning Sayyidah Aminah, nggih. Nah, terus bareku nggih, mangke iki ceritane niki. Nggih, terus napa dadi hamil dan lain sebagainya niki mangke ceritane. Ya kapindah maring panggonanane Siti Aminah Zuhrah bangsane. Nalika wawerat Siti Aminah ing Kanjeng Nabi dak ngrasa payah. Wawerat iku kita napa kula napa jenenge ya dari siakul kalame niki kira-kira maknane ya hamil. Werat iku wis abot ngoten niku. Sile nek nang basa sing saiki masih kepake niku wong hamil ku biasane mbobot. Napa? Mbobot. Ya ana bobote ning wetenge iku lho. Kira-kira ngoten. Lah ketika Sayyidah Aminah niku hamil ning Kanjeng Nabi, hamil Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nggih. Niku mboten ngrasa payah. Ora kaya biasane wong-wong hamil. Wong hamil niku wis lumrahe wong hamil niku ya tepar, engko dipakani apa sithik ngono, mutah meneh. Nggih. Terus bariku mambu masakan ngono wis kudu ngamuk-ngamuk ya. Niku lumrahe wong hamil kaya ngono, susah. Nggih, abot. Ya sampean-sampean yang ngono kuwi, ndok biyen ning wetenge mbok-mbokmu ya ngono kuwi ya, mbokmu susah iku. Ana aja sekali-kali nglarakno atine mbokmu. Ya, pomone misal kok ya misal delalah si fulan, aku gak ngomong sampean si fulan utawa si Z nggih. Niki durhaka. Kok ngerti ndok biyen mboke ya napa jenenge engko bakale wong iki durhaka. Gak hamil lah wis ora hamil. Nyusahno tok engko malan. Ya mulane aja sampe napa durhaka ambekan ya tiyang sepah terutama teng ibu. Ya ibu niku ibuke sampean ndok biyen ya hamil sampean niku susahe pol. Bayangno. Iki sampean ora tahu iku to turu nggawa anak ning weteng tahu mboten? Hah? Gak tahu ora. Jajal sampean. Aja anak sampean bantal kono lebokno ning iku. Sampean turu ngono iku. Mlaku terus bedino nggawa bantal terus jajal piye? Hah? Engko turu iki ora iso mengkurep. Nah, biasanya gak hamil iso mengkurep, turu mengkurep kaya timbang ngono, ding ngono ya. Ora iso, turune miring tok. Mlumah ya padha agak susah. Dadi rekoso, sampean ndok biyen ning wetenge ibuke sampean ya padha ae ibuke sampean rekoso ya. Ya ibu durung meneh nek pas waya lahiran niku resikone nyawa. Nah, wong lahiran niku resikone nyawa. Nggih. Betapa banyak niku sing do lahiran terus baru ku akhire napa tekon milih antara iki anake apa wong tuane sing selametno. Nggih. Utawa napa nggih sampai pendarahan. Iku resikone gedhe wong lahirno niku. Mulane aja sampai ya sampean-sampean iki ampun sampai nglarakno atine wong tua terutama ibuke, ampun sampai.
ibuke sampean iki nggih sing rekoso ngurmati sampean. Iku pas lagi ning weteng. Engko pas lahir ya padha rekoso meneh, mbok kira gak rekoso. Engko tengah wengi tangi padahal enak turu. Ya tangi kon ngemiki. Engko lagi enak-enak mangan terus cepret apa jeneng ngewoki ya. Ngono iku dilakoni. Pomone kok ora gelem ngono wis di bawak sampean ya. Ya iku susahe wong tuane sampean. Iki ben ngerti sampean ya. Nah, hati ojo sekali-kali napa ngarake atine wong tuwa. Terutama ibu. Nalika wawerat Siti Aminah ing Kanjeng Nabi dak ngrasa payah. Terus Siti Aminah niku nggih karena sing di napa kandung niki orang yang luar biasa, dadi ndak ngerasa payah, gak ngerasa susah kaya biasa. Dan teng setunggal riwayat niku nyebutke Siti Aminah ngendikan ya jadi ora kaya wong hamil. Jadi perasaane gak kaya wong hamil. Wong wae napa haite mandek ngono ae. Wong wae haite mandek tapi gak ngerasa kaya wong hamil. Terus hawatif Rahman suwara tanpa tiningal netra apa netra mripat ya mata netra. Hawatif iku apa hawatif? Hawatif iku bahasa Arab artinya apa? Suwara tanpa rupa. Oh kantut ya. Oh. Ya hawatif iku sono. Ujug-ujug sampean ning buri misalkan ning buri ujug-ujug. Iku hatif nggih. Suara sing ora ana wonge nggih iku hawatif. Hawatif Rahman tapi hawatif Rahman nggih. Niki napa jenenge hawatif tapi iku utusan saka Gusti Allah. Suara tanpa rupa tiningal netra kelawan rupa. Jadi ora ketok rupane gak ketok. Gak terlihat mata. Ya padha nyuwara duh bejo temen Siti Aminah hasil pengangen ya. Jadi suara tanpa rupa niku bejone temenan Sayyidah Aminah iki ya untuk hasil napa sing diangen-angenke ya hasil napa sing diangen-angenke sing diangen-angenke napa yaiku kepengin dadi wong tuane Nabi akhir zaman. Terus ceritane ngeten, ceritane niku ya kabar Nabi akhir zaman itu sudah menyebar ning ndi dan engko jenenge Muhammad. Wong udah ngerti. Iki Nabi akhir zaman niki jenenge Muhammad. Jadi pada waktu-waktu niku tiang-tiang sing do hamil-hamil kathah sing akhire jengeno anake Muhammad. Harapannya apa? Menawa-menawa iki anake kowe iki dadi nabi iki sing dimaksud Nabi akhir zaman. Niku kathah pas zaman semonten nggih sing jengenon napa anake ku dengan Muhammad. Ya. Nah, niku mungkin termasuk Sayyidah Aminah, nggih Sayyidah Aminah niku nggih berharap napa gadah saged nglahirke nabi akhir zaman dan diijabahi dening Gusti Allah. Sampeyan wawerat khairul mursalin iki nasihane Rabbul alamin. Oh, sampeyan iki ya sing didhawuhi Sayyidah Aminah suara tanpa rupa niku nggih. Sampeyan iki kok bejo temenan iso hamil yang mana ning kandungan perute sampeyan iki wonten sebaik-baiknya para rasul nggih kekasihe Gusti Allah. Ya, mangsane iku ya, iki nak ning apa iki nang sirah Ibnu Hisham nggih. Faqila laha innaki qad hamalti bi sayyidi hadhil ummah fa idza waqa'a ila al-ardi faquli u'idhuhu bil wahidi min syarri kulli hasidin summa sammihi Muhammadan. Jadi suara tanpa rupa niku nggih ngomongi Sayyidah Aminah engko nek wis lahir ya iki sampeyan iki nglahirno pemimpine umat iki ya. Engko nek wis lahir
dongane u'izuhu bil wahidi, saya memintakan perlindungan kagem bocah niki bil wahidi kelawan Gusti Allah sing Maha Esa. Dadi jalukno perlindungan saking setan, saking napa-napa sing min syarri kulli hasidin, saking eleke ya saben-saben wong hasud niku ya jaluk perlindungan ning Gusti Allah nggih. Terus summa samihi Muhammadan, lalu namakan mau jenenge Muhammad. Ya. Iki nang sirah Ibnu Hisham. Ya iki padha ngoten niku. Sampean wawarat khairul mursalin kinasihane Rabbul alamin. Mangsane iku swarga Firdaus. Apa ku? Kuwanten kabuka wangen derodos. Nah, niki kula ora bingung memahami syakul kalamin niki nggih. Napa mungkin pada saat itu nggih, kemungkinan pada saat itu napa ya selain suara tanpa rupa itu wangi juga nggih, wangi. Ya seakan-akan koyok swarga sangka swarga Firdaus. Ya, terus gonjinglah ya gonjinglah. Nek gonjang ganjing niku lho. Nggih, gonjang ganjing, gonjinglah aras krana seneng kursi jenggereng nambahi sugreng. Iki jenggereng terus badan niku sugreng niki kula dereng ngertos napa makna kata-katane niku akan, tapi secara makna nggih, secara makna saking senenge bahwa nabi akhir zaman ini bakal muncul ya, sudah ada di perutnya Sayyidah Aminah sampai aras, terus badan niku kursi niku padha melok gonjang-ganjing saking senenge niku nggih. Ya saking senenge melok gonjang-ganjing. Nah niku ning napa kitab tiba niku fahtazal arsyu tarabahu wastibsyara, terus wazdadal kursiyyu haibatan wa waqara. Ya niki fahtazal arsyu tarabahu iki sadurunge makhluk qiyam ya. Fahtazal arsyu tarabahu wastibsyara wazdadal kursiyyu haibatan wa waqara wamtala'atis samawati anwara wa dajjatil malaikatu tahlilan wa tamjidan wastighfara. Iki kono terus Mubiar mencorong padange langit lan malaikah tahlil lan tamjid. Niki ngoten nggih. Ya. Jadi wamtalaatis samawati anwara niki diterjemahkan mubiar mencorong padange langit. Jadi langit langsung mubiar. Ya, mubiar langsung padang. Padahal ini pas proses kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad SAW nggih. Jadi padang, nggih langit jadi padang, terus malaikat niki tahlil, tamjid, maca la ilaha illallah, maca tamjid nggih, yang ngagungaken Gusti Allah. Wastighfaran istighfar barang subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Jadi para malaikat pun padha melok seneng ya. Lan bumi nyandang ing loh jinawe sangka cukulan woh-wohan ngawe ya. Maksudnya pripun niki saking senenge wonten nabi niki badhe lahir nggih. Niku bumi iku nyandang ing loh jinawe. Loh jinawe napa? Subur, makmur niku loh jinawe. Sampeyan tulis ya, subur makmur. Loh jinawe napa artine? Subur lan makmur. Berarti bumine iki melok subur, melok makmur. Niki berkah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, luwih diceritakan wonten teng sirah nabawiyah juga nggih. Mungkin mangke wonten mungkin. Terus ceritane ndok biyen Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nggih disusoni teng ning Sayyidah Halimah As-Sa'diyah. Halimah As-Sa'diyah Bani Sa'ad. Nah, niku ning daerah kono asale rada mbah pacekle, mbah panas ora ana gersang ngoten niku. Ya, niku bareng wonten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teng mriku, teng daerah mriku akhire
niki sing asale napa wit-witan ora iso tukul niku akhirnya do tukul-tukul kaya suket-suket ngoten tukul wedhus-wedhus nggih sing asale karena angel pakan akhirnya do tukul-tukul wedhus-wedhus niki padha melok do gede-gede nggih niku berkah sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah iki ameh lahir ngoten bumi nyandang ing loh jinawe sangka cukulan woh-wohan ngawe. Jadi padha woh-wohan niku tukulan-tukulan nggih, tukulan nggih. Tukulan woh-wohan niku ya do ngawe, seakan-akan ngawe-ngawe ya. Nah, niku ngoten. Iki saking kathahe niku. Ya, dadi napa bumi sing subur makmur niku seneng manusa sandang lan pangan ginawe murah bada kurangan. Tidak hanya bumi netok akan tapi manusa-manusane yang ngono kuwi. Ketika Kanjeng Nabi lahir, proses lahir niku nggih niku yang manusa-manusa padha entuk berkah, wong-wong padha entuk berkah. Akhirnya napa makmur terus akhirnya apa rego-rego niku udah murah, sandangan murah, pangan murah ya niku murah-murah terus sing asale sadurunge paceklek sadurunge iku sudah digampang kabeh niku berkah sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan padha seneng hewan kesite ya hewan kesite ya hewan keset niku cepet ya sing cepet sing napa banter ngono iku ing wetan kulon kabeh jagate. Dadi do seneng kewan-kewan iki padha melok seneng ya mlayu rono nak seneng kan senenge ekspresi senenge kewan kan rono kok sampe ndelok kucing ya kucing kok seneng terus barene koyo ngono kuwi kewan iku mlayu-mlayu rono cepet mlayu rene saking senenge niku nggih seneng ajeng kerawuhan sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabeh brahala padha kejungkel raine mengkurep ina lan rahi mengkurep ina lan ngrengkel niki wah napa dereng ngertos. Jadi pas Kanjeng Nabi lahir brahala niku nggih sing asale gagah-gagah ujug-ujug jungkel. Berarti raine langsung jungkel niku. Nah, niku kados ngoten. Ya. Para ulama padha cerita wajhu zaman zahir wajhu zamani zahir senyata. Sare supena Siti Aminah tampa ing dawuh kelawan genah. Jadi para ulama padha cerita wajhu zaman zahir senyata. Ya iku gampangane napa jengene ya cerita keadaan kok ngene iki. Para ulama sing dimaksud ulamane iki nggih. Napa sing napa jengene niku lho kayak pendeta-pendeta niku wah iki ana kejadian-kejadian sing akhir zaman iki ya. Nabi akhir zaman iki wis muncul iki ngene-ngene. Do geger-gegeran gara-gara iku mau. Ya. Tidak hanya kejadian ning kono tok tapi ning koyo Kisra ya ana ikune sampai runtuh terus apa kerajaan niku sampai runtuh dan lain-lain ya. Iku do nyaksikno sak donya do nyaksikno apa proses kelahiran Kanjeng Nabi yang luar biasane koyo ngono kuwi do ngrasakno nggih meskipun gak hadir ning kono tapi ngrasa. Terus waktu niku nggih wonten riwayat bahwa ketika Kanjeng Nabi lahir niku penuh dengan cahaya nggih wong kadung ketok. Sare supena Siti Aminah tanpa ing dawuh kelawan genah. Atau Sayyidah Aminah niki nggih sarenan ngoten supena iku apa artine dengarno mendengarkan dengan seksama niku supena. Siti Aminah tampa ing dawuh kelawan genah. Dadi nampa ning dawuh ya
dawuh nggih swara tanpa rupa hawatif iku wau. Sira Aminah iku kang meteng kelawan wong kang madangi peteng. Kamu Aminah iki awakmu iki sing meteng nggih. Sing mbok kandung niki wong sing madangi peteng, yaiku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus Kanjeng Nabi niku sifate madangi sing peteng-peteng. Nggih. Ya secara makna ya secara hakiki. Ya secara makna ya secara hakiki. Iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, secara makna sudah jelas ya. Ya, secara makna, secara batin itu sudah jelas bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nikulah yang membawakan agama kebenaran. Iki sing nyinari kegelapan-kegelapan. Ya sing ndok biyen jahiliyah Arab, jahiliyah kaya ngono kuwi iku disinari dengan Kanjeng Nabi akhirnya dadi Islamiyah. Dadi sing tradisi-tradisi jahiliyah niku wis sing jahiliyah do hilang ganti dengan Islamiyah. Lah niku secara napa secara makna. Nah secara hakiki nggih Kanjeng Nabi nggih cahaya Kanjeng Nabi. Sing madangi peteng niku Kanjeng Nabi madangi peteng. Saking padange nggih saking niku dingendikake para ulama Kanjeng Nabi niku mboten gadah napa? Mboten gadah bayangan. Nah, sampean duwe bayangan ora? Gadah bayangan, nggih to. Nah, Kanjeng Nabi mboten gadah bayangan. Kenapa? Dikatakan para ulama, pilih kenapa Kanjeng Nabi mboten gadah bayangan? Soalnya Kanjeng Nabi cahaya. Cahaya nek kena cahaya ora di bayangan. Sampeyan delok kaya lampu ngeten iki. Ya mbuke lampu. Lampune gak ana cahayane. Ya, soalnya apa? Sing padang kok kena padang niku mboten wonten apa jenenge? Bayangane. Ya, mboten wonten bayangane. Paham? Lah Kanjeng Nabi niki cahaya padang kok kena sinar matahari misalkan ya gak ana bayangane. Niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah selain niku cahayane Kanjeng Nabi nggih niku wonten cerita Sayyidah Aisyah suatu ketika suatu malam niku beliau dalu-dalu nggih napa ning kamar beto kaya apa entir utawa oplek iku nggih niku dondomi nggih dondomi terus mbah telas mbah pripun mati akhirnya iki mau tiba dome niku tiba digeragap-geragapi iki endi dome iki gak ketemu terus badhe niku Kanjeng Nabi saking jawi mlebet ning kamar langsung padang oh iki apa nah terus Kanjeng Nabi niku madangi madangi ing peteng niku ya wong kang kelawan wong kang madangi peteng sira namakna badha metune ingkang pinuji pungkasanane ya aran Muhammad Sidil Mursalin iki sira namakna setelah iku mau dawuh kulamu sing mbok kandung niku nabi akhir zaman nggih sing mbok kandung niku kekasihe Gusti Allah ya engko nek lahir ya namakna jeneng Muhammad ya sira Aminah iku kang meteng kelawan wong kang madangi peteng sira namakna badha metune nek wis metu nek wis lahir kasih nama ya kasih nama orang yang pinuji iku mau sing terpuji ingkang pinuji pungkasanane dadi sing terpuji pungkasane akhire ya sing puji ya awale ya akhire niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasih jeneng sapa aran Muhammad Sidil Mursalin kei jeneng Muhammad ya kei jeneng Muhammad ya yang mana beliau adalah Sayyidil Mursalin pemimpine para rasul lan panutane kabeh alamin yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah panutan kabeh alam semesta ya niku panutane sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya atau uswatun hasanah ya uswatun hasanah ya, panutan sing bagus ya, panutan sing bagus nah wonten napa jenenge nggih sak kelas rencang kuliah S2 kula online niku mungkin wong tuane niku
wah kok akeh uswatun hasanah. Jadi jenenge uswatun sholihah. Dadi maknane ya padha ae napa panutan sing bagus tapi mboten hasanah tapi sholihah. Niku wonten nggih rencang napa S2. Ya ing iku tahun ndimu aran Muhammad para pawastri kang padha meneng ing iku tahun nemune seneng ya padha nglahirna lanang krana keramat jeung nabi ingkang kahono. Dadi ngene iki maksudnya piye? Para pawastri wong sing ibu-ibu niku lho sing do apa istri-istri sing do hamil-hamil niku nggih. Perempuan-perempuan sing do hamil-hamil niku padha meteng perempuan-perempuan sing do meteng-meteng niku pada tahun iku ya do seneng-seneng ya ing iku tahun nemune seneng. Kenapa kok seneng? Soale yang diidam-idamkan oleh orang Arab iku kapan lahirnya iku anak lanang sing dikarepno ngono tok. Wong-wong ndok biyen jahiliyah Arab iku sing sing dikarepno iku anak-anak lanang. Kok ana anak wedok iku sampe kadang dipateni. Bagi mereka niku nggih orang-orang Arab jahiliyah wong wedok niku aib. Oh duwe anak kok wedok ya aib iki. Akhirnya napa dipateni. Nah enggak ada anak lanang dadi kebanggaan. Ya. Lah iku harapane wong-wong ndok biyen niku ya duwe anak lanang. Lah berkah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir pada tahun itu. Tahun itu ndak ada sing lahir wedok, lahir lanang kabeh. Nah, niku menapa berkah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku nak teng Maulid Simtud Duror niku wonten keterangan wa ma min hamilin hamalat fi dzalikal am ya fi dzalikal am illa atat min hamliha bi ghulam min barakati wa sa'adati hadzal imam. Jadi pada tahun itu enggak ada yang orang perempuan yang hamil ya, kecuali dia melahirkan ghulam, seorang anak laki-laki berkah sinten berkah hadzal imam yaiku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya padha nglahirna lanang krana keramat jeung nabi ingkang kahono. Kahono iki dereng ngetos mana iku ne. Indah-indahan kang gawuaken. Ya gawuaken artinya apa? Gawe menakjubkan. Bahwa napa nggih menakjubkan terus ya menakjubkan nggih. Ya katon tahune kaputraaken. Terus wong-wong do seneng-seneng ya anake gandeng-gandeng nggih. Lahir lanang-lanang ya gandeng-gandeng sehingga anak-anak iku modho gawuaken iku mau nggih bikin takjub ya. Indah-indahan ya sudah gandeng-gandeng kang gawuaken katon tahune kaputraaken ya. Katon itu mbok kelihatan ya katon tahune kaputraaken ya, tahun sing diputrakno sing dilahirno iku mau lho wong-wong iku mau lisan utawa kolam pengalem padha dak bisa ngitung lan ngugem ya lisan utawa kolam iku apa pulpen ya pengalem ngerti pengalem ngalem betul muji napa muji ya lisan utawa pulpen sing muji-muji niku padha dak bisa ngitung, ora iso ngitung-ngitung. Lan ngugem ngucapke. Ya ngugem artine apa? Ngucapke, gak iso ngucapke. Ya saking do seneng-senenge iku mau, saking indah-indahe. Niku berkah sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi mangeni kelawan rahmat dateng kubure Gustine umat. Rabbi mangeni kelawan rahmat datang kubure Gustine umat. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.